Kayak napa, Cok? Napa, Cok? Wah. Weh, kayak napa? Ana rondo aku sing nyonggah aja. Wah. Kayak apa? Sinden rondo aku mbok bali aja. Senengane Pak Edi lho. Oh, lah ya iki songkel rondo metu le. Lho, iya. Lho. La le. Les gulung les. Weh gulungan les, gulung les. Gulung. Ye lah. Yo. Lah. Wah, ana contoh gulung les. Lah yo Edi songkel rondo lho. Lah. As. Yo. Yo, maju les. Yo, lah. Iya tok brut le. Lah. Lo, ya. Lo, waduh. Yo, lah. Wah, les. Lah, gulung les. Weh, gulungan les. Gulung les. Ye, lah. Ayo dah, Linda. Loh, ya karena kau beraksa lo. Iyet lagi loh. Yoda. Lo. Yo. Iya. Yo. Makasih bos. Yo. Nah, Edian. loh, Kondet laras miring. Lihat maju nes. Mata nenes. Yo. Kaya sotel karo Agus ya. Yo. La. Ayo. Yo. La. Yo, Edian. Loh.
Gulung, hei, Yo, yo. gulung saya, gulung, nah, yo, ayo, lo, Risang Rulo, ratu-ratu ning jam setan priprayangan. Dasar to buta tumpane dudu jaran. Tumpane bangsane angklek-angklek balungatan ya. Jero bibing kang harsa. Lumampah. Lo ya. Ayo, lo, lo, Nes, gulung saya Nes, Nes. Kowe urung gulung, urung wae contoh gulung Nes. Ayo Manes, hei Manes, ayo gulung Nes. Lah, sekno ben gulung sekno. Lah, ayo Manes lho. Lon wae contoh iki lho. Lho, kita itu kaya wong edian. Kita kaya wong edian ning ora kena ditambakne iki. Yo, lah. Lah gulung Nes. Yo, lah. Yo. Yo, lah. Yo, yo. Oh, bro, jak solo. Yo, la. Oh, yeah. Oh, proyek solo.
Ayo sabetan bareng-bareng semban. Semban ya. Semban. Yo, no. Semban et. Nah, linggo sing apik. Et semban linggo. Ayo linggo. Nah, yet linggo yet. Ben ora padha sok kelekom bro yakso. Ya kaya ngene lho. Hebate kaya ngene lho. Yo. Yo. Sembah nomor loro. Lah. Wah, kendangnya kendang kondang. Ya biar iso gitu. Ya. Gila. Loy. Nomor papat. Loy. Pemdake budalke wadya para kilo Kobra Yaksojo. Lo yo
Ya ya Slow slow Yo yo. Ku proyek soalnya ini. Pancen oke, kerja bareng SBR Pro Audio. Yo. Yo yo. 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 La. Lo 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 lo. Yo yo. Ya. Lo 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 lo. Lo. Ya. Ya. Tuas kilo. Ya. Loh, nah semangat Den. Wes toh, sesuk temu. Ayo kek. Lo lo lo. Lo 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 lo. Ya. Lo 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 lo. Lo barangnya gitu. Oke, sidane Rano, maju. Ayo yo. Sambil goyang majune dah, karo goyang dah. Nah, Ika yo goyang, Ayu yo goyang. Nah, apane ora? Loskan goyangnya ya. Karena ini adalah Kobra Yakso Sengkondang Kaloko bersama songkel-songkelnya Indonesia Co. Konten Laras Miring, Edito Brut, Yen Songkel Rondo, Bruno Rangkul Audio. Ya, gila. Bruno Rangkul Audio. Omonge kari ladya. Asik cowok. Keliwat-liwat angga. Kaya egong gur nyatane nyatane omonge omonge tipiane kapong ili ati
slak jak omonge kari ladyak keliwat agyak Kupiap oleh piain suarane jemek Sambil goyang sini, sambil goyang. gom gur nyatane nyatane omongi omongi tipiane kepong ati ojo siapati atusi dibiar tuyas ketunduri ati ojo siapati kelakui api gandeng kosong nyaring undine omonge kopong sing ana artine tong kosong kemambiang ring pianu omonge kopong sing keneng digugu Loh. Loh. Ya. Ya gara pagelaran geger dina iki lho. Yo. Lah. Ayo maju kemarin iki sing mau caluk. Loh. Lah. yo yo Yo. Lah yo. Ya. yo yo Selololo. Lah. Lakon sajroning lakon ya dina iki lho. Kondang karo sapa terkenal Bruno. Sapa terkenal Edi. Kelakuane wong mentala sandure mentala ya iki. Ya. Allah dina kita. Kowe karo aku perang tanding. Adu kaseten. Sapa sing sejatining menang lungguh dampar kecono. Bruno apa dapur poet maju kowe. Yo No, pas. Yo, itlah. Itlah. Yo, podar bongko kowe. As. Yo, podar mikato kowe. Lho.
Parap. Lah. Kula dilagi gelang sarnonu. Gelang sarnonu. Lek pengen roh sekti kondange Kobra Yaksa ya iki lho. Sapa ora kenal karo Yit? Sapa ora kenal? Sapa ora kepencut karo gantenge Yit? Iki lho, menusane nang kene iki lho. Iki lho. Delalah wong ya sik minggat. Yo. Tat. Kondang kalau kok kondangane Tio, kowe iki Kundat laras piring sing kondang Edian. Awas adek macan. Oh, macannya ada 2. Beda macan lek nuwun. Patek roak. Ayo. Jajalan iki lho. Jajalan iki lho. Yeay. Yo. Edian. Sek. Gus. Kaose kundet dicepot. Kaose ora dicepot. Cepot, Det. Kaose dicepot. Kaose kundet cepot. Oleh ora dicepot, dudu kundeti. Nah. Gila. Gus, iki songkel lho, Gus. Duduk jaranan buri pasar lho, Gus, asu iki. Songkel iki. Oh. Iki duduk jaranan buri pasar iki. Ya ampun kan iki. Nah. Gila. Lah wis gawe kacamata, kundet wis gawe kacamata. Lah wong songkel digedang trak tung getak getung. Asu tenan kita. Ayo Tet. Modiar bongko kowe le. Tepuk tangan sing rame iki lho. Kobra Yaksa kaya ngene lho Kobra Yaksa iki lho. Kacamata sakti lho iki. Gawe kuwi dipecut ora apa-apa lho kuwi. Oleh ora percaya ganggu iki ya pecutan. Manis ki pecutan oleh ora percaya. Nah. Wah. Woi. Ayo Ed, mentolo ram. Piye Ed. Nah, kowe jalo apa, Det? No, Lho lah aku tak pisui, Det. Pisu ana, Det. Nah. Lah Mas, iki ya dapet pisan asu pisan Agus ki ya. Nah, tak pisu lho Gus. Nah, iki lho. Kaya ngene iki lho kuntet iki lho. Lah ya kaya ngene iki lho. Sapa to ora kenal karo kuntet lho. Kuntet iki bojone lek balik, dodone ora mbalur meni nesu. Nah, golek notet. Pak Sugianto golek notet. Nah, minum banyu kerukunan sik. Nah, ben guyub rukun. Edi wis bareng, Ed. Banyu rukun wis bareng. Nah, banyu caknan, banyu kerukunan iki. Nah. Piye Dat nang jero piye Dat kok kene ora ketok lho Dat.
Piye Yet nek jero ka piye Yet? Oh mangan. Lho kok malah mangan dia tuh Yet? Endang ta et. Wah, Edi rambutnya abang lho, cah sangar lho cah iki tenan iki. Nah. Wes to, Kobre Aksa ki ora rugi tenan nanggap. Songkele lho, songkel ori ya iki. Kapan aku mau lelo-lelo yuk? Ya neng ngono kuwi lho yuk. Lah, Nes. Kowe iki kan kondang gambok Nes. Jajal dipecut karo Bruno maju Nes. Nes. Oh, sabar sik. Manes pengen dipecut karo Songkel, Manes. Lah, maju. Manes kon maju Manes. Wes to, Nes. Nah, Manes kon maju. Dipecutan Manes sik. Nah, baleno. Lah. Tepuk tangan Gambo Piranya Banyuwangi Manes pengen dipecut Songkel. Kita doa bersama Bu ya. Moga-moga Kusnul Khotimah. Amin. Maksudnya ki kondange Kusnul Khotimah tanpa jegal kanca ngono lho. Nah, ayo no. Donga Nes. Lah ora oman aku. Lah ora apa-apa to Nes. Bocah iki sakti tenan. Ora apa-apa. Tepuk tangan sekali lagi sorak. Nah. Ora seurung kuwi seurung tenan. Nah, eling. Jarine kurang banter. Apa pecutan ngono kuwi? Nah, wong liyane tuan rumah nyawer ya oleh lho, Nes. Ya. Lah, kamangka Edi ki pecutane lho tenan lho iki. Lah, ora apa-apa le. Hah? Lho ngono kok nyumbari kuntet lho kowe. Lah, nu bacot ya nu. Saya rame jone pangurahan. Adu kasekten Jaya Kawijayan. Jopone Manis, Rondo Ayu melu aku. Ya, melu aku kabeh ya. Lho. Ora apa-apa. Yo, as. Yo. Ya. Yo. Kaya ngene iki lho. Songkelan. Becale lah. Yo. Lah. Yo. Lah. Ayo. Iglo. Yo. Lah. Ayo, konten lo gila. Ayo, Songkelnya Indonesia dulu le. Iya.
yo, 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 yo. Yo, ayo. Lah. Yo, gulung. Lah. Ayo lo, gulu. Ye. Lah. Yo. Ayo. Ye. Ayo Linda. Yo, Lo, as, ayo, lo, la, jalur kali baru sedang. Ayo, la, ayo. Oh, yo. Terus ya oh ya yo as la la Ayo das. Nah, bodas nih kendangnya SBB. Ayo, la, ending aku. Ayo Pak Ed. Pak Kudet.
Ojo dulu dan, ojo dulu dan. Loh, bukannya Yanto Gunung Sari lho. Aku Bali Pak. Yes. Ayo. Ligonanes. La. Edi lagi, bahaya loh Edi. Yo, dijagani Edi. Hei, lah. Joshua Cedric, barongan Pak, barongan, Edi kon barong, ayo barongan, Edi barong, yo, Edi lagi, Pak segi Pak, sing sotren, nah. Manis lah ayo lah Yo. Ayo, lah. Aku Bali Pak. This is beginners.
Hadirin persamaan yang berbahagia, semakin sore semakin heboh, semakin asik, semakin luar biasa. Tetap bersama Kobra EXO yang merupakan kebanggaan kita bersama, sekaligus memberikan hiburan dan dalam rangka memenuhi undangan keluarga besar Bapak Sugianto sekeluarga. Tetap hebat, tetap oke Pak Bu ya. Dan ini adalah wujud nyata satu kebersamaan, satu kesadaran masyarakat Padang Bulan Tegalrejo yang cinta kepada budaya sendiri. Tentunya satu hal dan salah satu masyarakat ora koyo Bapak Sugianto. Acara dandani putu memberi kesempatan jaranan dewe Kobra EXO hadir menunjukkan, memberikan satu bukti nyata yang luar biasa kebanggaan masyarakat Padang Bulan. Untuk itu Bapak hadirin, seperti apa kelanjutan kebersamaan Kobra EXO? Untuk itu kita tonton, kita saksikan bersama. Selamat menyaksikan.